itu pas banget. Kalau dulu kita masih bertahan. Ya, matur acara ado menika wonten tambahan nggih menika Bapak Susanto menika iki badhe matur panjenenganipun panjenengan kundur terus kula nggih posisi wonten Kalimantan panjenengan nggih wonten Parik istilahipun boten saged ngomong putra niki kan mantu boten saged to nah langkung saya pun dalam niko nyuwun segera nikah mawon segera nikah boten ngantos napa di bulan Mei dalam arti nah makanya kan sakit dipun napa dipun atur jadwalipun artinya pengurus surat-surat ini lajeng kapan pelaksanaan ini pun masalah hari kan sakit dipun etang mawon cocok tanggal pinten kan boten nah